Kang, dino iki Kang yo, Rebo Kang, tanggal 3 Desember tahun 2025 Kang. Ojo lali Kang, iki wis teko Kang lho, wis teko yo. Barangnya gak akeh, tapi panjenengan ngertos ki ambek Kang. Sing tas iki Kang, sedino langsung entek Kang, barangnya Kang. Gak akeh Kang, dadi cepet-cepetan Kang. No keep, no COD, dadi gak iso keep Kang yo. Langsung mriki cobaan Kang yo. Jaket outdoor tahan air daun talas Kang. Ono sing ngene, ono sing ngene Kang. Terus Kang yo, sing teko iku jaket outdoor, terus ono maneh sing kepingin tampil kasual Kang yo. Tak redino chinos reguler alias baggy, bentuknya gak spiro pensil Kang, rada ombo Kang yo, tapi gak gelombor. Chinos bahan melar tapi wetenge karet Kang. Tersedia dua ukuran men Kang, ukuran L karo XL Kang. Tapi kudu dicoba Kang. Dan untuk chinos iki Kang tersedia 3 warna Kang, hitam, abu gelap karo kaki Kang, warna kaki. Cobaan Kang yo, untuk chinos sing anyar iki. Jadi untuk chinos sing lawas sing sabuk iku Kang yo, sing merek Dikis iku yo. Barangnya menipis Kang. Dadi saiki sing tas teko dino Rebo iki Kang ono chinos color katingan reguler Kang. Karo teko maneh iku jeans Kang. Lagi Kang. Nah, gini Kang. Nah, iki jeans tak tekano maneh jeans standar Kang yo. Jeans standar iki ono 4 warna Kang, hitam, terus biru gelap, biru muda, karo warna denim Kang. Nah, iki tak tekano jeans standar. Jadi standar iku bukan gombrong Kang yo, tapi katingane baggy alias rada gede Kang. Nah, videone nang ini Kang. Tadi ono 4 warna Kang yo, ono hitam, ono biru gelap, ono biru muda, karo ono denim. Lah untuk 3 warna iki selain denim Kang yo, tersedia ukuran 33 sampai 38 Kang. Tapi iki size lokal alias size cilik Kang. 33 setara koyo nomor 30 Kang. Tadi kudu dicoba Kang yo untuk jeans panjang katingan reguler Kang. Karo jeans pensil iki yo ready pisan Kang. Hitam, biru, birune menipis, denim sik lumayan akeh Kang. Tadi ono jeans pensil Kang yo sing bahan melar. Lah sing standar mau bahane gak melar. Lessing pensil bahannya melar Kang, jos Kang. Kali chinos sebelah gini Kang, ini Kang. Nah ini chinos sih Kang. Nah, ono warna kaki, ono warna hitam, karo ono warna abu gelap Kang. Iki bahannya melar, Nah melar enak wempuk Kang, wempuk wis asli jos sih. Lah ini sore Kang, iki gak pensil Kang, tapi rada ombong ini Kang. Tapi bukan yang gombrong Kang yo, katingan baggy bukan gombrong. Perute koloran ukurannya L karo XL. Nah, sing jaket outdoor mau Kang, tersedia ukuran ML XL Kang yo. Ono sing tenonet, gropcore, terus sing napa, iku gropcore pisan Kang, tapi gropcore beda karo sing tenonet Kang. Sing tenonet mau gropcore serut, lek sing napa yo kok sing mbek wingi iku Kang sing teko Kang. Wis iku Kang, sing teko barangnya iku tok Kang. Le untuk katok premium Volcom Kang, saiki wis lengkap Kang. Sing wingi kentekan warna hitam, warna krem, warna abu-abu saiki ready Kang. Terus karo katok kargo pendek sing wingi kentekan warna hitam karo abu-abu saiki ready pisan, wis tak tekano pisan Kang. Terus ngene Kang yo, tanteni Kang, buka jam 09.00 isuk Kang, ojo lali Kang. Tutup jam 11 bengi. Lek Jumat buka jam 1 awan. Tiap Senin tutup, ngapunten sangat. Wis ngono Kang. Untuk kaos Kang, ngapunten sing golek kaos, ngapunten sangat Kang yo. Perkiraan iki perkiraan Kang yo. Perkiraan dateng antara lek gak Jumat yo Sabtu Kang. Jadi kaos sing bakalan teko iki ono kaos reguler, ono kaos oversize, ono kaos boxy Kang. Tapi lek misale kaos jumbone teko pisan Kang, tak infokan pisan Kang, tak update ning video konten Kang. Wis ngono Kang yo. Terima kasih wis nonton video iki Kang. Wassalamualaikum.